cocok. Cucuke manuk kari cocok kari cocok. Gendenge ki mau ya, Dek. Gendinge serempet. Ah, serempet tebis. Gendeng kepet iki. Ah, serabat. Hah? Serabat. Aduh. Panjake ganteng-ganteng kaya nom-nom manisun bengen. Alah, tau ganteng tawa kiriku, Dek. Masa iya, isun bengen ganteng ngadung ditoleh toko sediotan. Jarake kan adu, Dek. Adu, adu petik, aduh adu. Iki bahana musik si singo manjuru. Terus ngomong sing ana wonge. Pel, peno ning ndi, Pel? Nyelom lah iki. Ketang peno madhep merana. Terus, weh wonge dikine. Ngomong. Iyo. Celoken ta, Dek. Celoken. Masalah. Peno di syuting nganggo drone. Anu drone, drone apa? Helikopter. Alhamdulillah wa syukurillah, Dek. Nang dolar-dolar isun bisa ngompol isun seneng, Dek. Wis nganggo pampers kabeh. Maksudnya nang wong sego joro. Aduh sego joro, sego jagung. Sing wong joro sego joro. Iki kan gede iki ya. Ha. Anane bahana musik sing manjuru iki. Bahana mosek, duh mosek, mosek masik. Musik. Ha iku. Ya ta wis. Ta wis ta wader. Karep pewes. Bengen niku ceritane kan ning daerah kene iki ana pageblug. Oh, pageblug. Pageblug iku sing makan diku ketuk-ketuk iku, Dek. Iku lho geblug yalah. Oh, Balasongga. Maksudnya pageblug iku penyakit. Oh. Ana wong lara esuk soren matai, wong lara wong mati soren esuk lara. Oh, walek. Ana wong lara esuk soren mati, wong soren mati esuk lara. Kualek maning. Telen yai. Wong lara esuk soren mati. Terus wong lara soren esuk mati gedhe-gedhe. Iku arane pageblok. Pageblok. Terus akhire bengen wong kene iki bersatu. Bersatu. Bersatu nganakaken upacara supaya pageblok ilang. Lah, ilange pageblok iku. Ah. Kok terus ngumpulaken para seniman wis. Oh, seniman. Terus nganakaken bahana musik singo manjuru. Weruh manjuru. Ah. Singo manjuru. Supa iku, Dek? Dudu supa. Singo manjuru. Iya iku supa. Diwaraheng supa. Supa bidro maning sejarahe. Iki singo manjuru arane manusia. Oh, singo iku singo kan macan. Macan, macan. Weruh singo. Weruh. Ya weruh. Weruh singo yo. Ayo. Ayo singo sikile piro? Sikile pepet, Dek. Ya bolong ana piala. Singo sikile pepet ta. Papat. Nah, singo sikile piro? Papat. Salah. Piro, Dek? Peno kurang waspada adung delang. Lho kok bisa, Dek? Iya, singo sikile papat. Lho piro singo, Dek? Sikile singo. Nah, iku petang polo. Dek, iku singo kelabang kan. Singo kelabang. Maksudnya singo iku sikile petang polo. Oh, soalnya kan singone 10 ya. Om, 10 wis sulung no dhewe nek sing wis. Mrene rame. Rame, Dek. Iso nak nyacak nek kendang iki masih yo kendang tradisional. Tradisional. Tapi bisa ngendangi dangdut. Walah, juara. Oh, cacakan kendang dangdut, Lek. Ah. Eh. Masalah. Duwe cangkem aja pati digo ngomong nggon madhep yen meneh lembau. Ah, iya, Dek. Ayo cacakan kendang dangdut, acake bisa. Pop. Ditabuhi dangdut manusia angkasa luar metu. Angkasa luar metu bareng wong sundel botol. Waduh, sundel botol metu kaya ngene ya. He, sundel balat. Jane ya ning bisa ngomong sundel balat. Ana sundel botol. Botol mata ire kau. He, pernah iku dijak ngomong mungkur kari sing sopan. Kene ta merko. Sundel botol. He, ana dijak ngomong ami artos ngadepe iku damar talempik kowe weruh we damar talempik ana jak ngomong ngadep mrene pok bia gopil iki peno iki mrene klambine
kari api. Bulut pi mau gue lagi korden ya abdi ya. Ini rekan bintang tamu maling korden gobleng. Masalah. Iki uang iki pel. Paling. Eseng. Ah, eseng. Iki iso niki takon iki uang. Ya eseng. Eseng. Hei, oleh ini menung sondane eseng. Aku blum. Dek, iki urunge bantal. Urunge bantal. Iki kira-kira menurut Riko kain iki toko terpal. Ya seng. Oh toko seng. Oh seng itu toko kan. Kamu biar nanti kena noro kejampe. Iya. Iki yang dijahit. Oh seng di setaplos sekarang ini bro. Toko noro kejampe. Ya neng toko. Oh seng. Terus kau jagalan sampai. Kita turut tahu dikir. Tau. Wah Riko iki ngawar iki toko noro jagalan sapi. Ya iki masalah iki. Niki pasar jejeg bar niku akeh. Pasar jejeg, pasar jejeg kok. Aduh gobek. Iki gethong. Kari apik, Dek. Masalah mong. Wong serang kuwe susune men-men clek. Biar gobek mulai wong iki siar-siarake nambah kumpul setrum mong. Masa kari aduan-aduan, Dek. Aduan-aduan. Masalah sosok nang ngisor petele nang dhuwur. Sorbanten iki kadune kelas penting. Iki penuh duduwi hikmahe ketiga hikmahe kelentine ya iki lah lambang persatuan dan kesatuan iki kudu dijogo ayo padha kaya prukur contone kae contone penuh wong Madura Madura dik isun wong Osing iki wong angkasa luar dik angkasa luar rekoraken rekoraken astronot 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 tapi kan bersatu bisa bersatu dik iya mas yo elek-elek. Ya elek kok aja kari dipas bocong ya mari jangan mati-matian tidak kenalan aduh maksudnya kan yang uang yang elek maksudnya ini rambutnya rambutnya kok setengah abiang margiannya gak aku uang itu mari disemur deh wader tadi semur Riko aja ngawa biar mengikuti zaman sekarang mengikuti zaman sekarang ya biar ngomong alian golongannya pukai wah masih golong sapi hati minta kaya Supiati Supiate grupi ini grupi Supiati dek kalungnya kari berok dek dek didadai gendane siapa gendane? Budai dek buti nganggo siong buti maca kebuman cuek asem lah iku komandan nih kau kacung bengi pacaane gitu iku kacung Raino pacaane polisi ya oh buti lu ya dek oh ya salam ini nyeluknya sopok ayo ndai bek mbek wedos ngawur iki mbek ku wedos dek kak genyuangi ban kok abeng bieng obeng ban daud arane opo e baas baas kali apik kok aduh jelas apik dek as opo as biak as biak ye dulure mbak uut Mbak Uut apa? Udut aja ngawur itek dek itek dulure? Iya dulure sama? Tegesan aja ngawur maka dulure kang cek siapa itu? Cek oh adung Mbak Uut udut mau sing yo ngono maning dulure Uut maning apa? Utis dulure ikau Mbak Eka beh Eka Eka sopo? Aku tok Bebe Paran Bekas oh dulur MTR Paran Mata Iroh ah dulur bakal lo Paran Lombo ya wes entek disun tekan itu tekan yang ya wes kesuwun ira teko mereka ya iki arane Riko teko penyanyi teko Andio dek yo India Andio ya dulur isun gedikenan iki ya kepengin weruh anu kelenti dik yo kene iki wong wis anu wong Osing kabeh gediku lacange nyanyi yo India sedilut ah praga jogetan India solong jam 10 alah wis jam 10 jam 6 jam matai roy kau duara jam 6 jam ah jam 6 ayo tetek e roy kok jam 6 karyake jam 6 ya jam 6
kupingnya soak lah. Oh, kupingnya soak. Merejana. Bokongnya ubiah-ubiah, Lek. Apa, Dek? Eh, itu modelnya blongking, Dek. Parang blongking. Murah blong larang daging, Dek. Jana. Oh, iya. Merejana. Oh, iya. Nyanyi tak kebuka-bukaan ni. Hei, hai. India kadang nyanyi jangan cuma ngobos. Ayo dek, peragane wong nyanyi kan dek. Jana, merejana. Yedil diwana senang Koi-koi sabar ni Hikalar mohabat jam sedot. Kamu kalau tampil pakailah kasa wacin, jangan kasa blangka. Ah, ini masa... pakai kasa cepurak. Ah, ini lo ngobong ngejot deh. Di legalia miri tum sekya kyarohe tum sekya kyarohe tum sekya kyarohe dil chulaya mere tumse kya pyar hai tumse kya pyar hai tumse kya pyar hai dil laga bishoda Ampun. Pokasane pelecer. Ampun. Wes. Kapuk wes. Iya, kapuk abi ambiana wes kapas. Lali ngadang iki cecer ya. Wes kapuk sing kapuk wes kapuk. Nah, rambut sampai logro keke. Masalah cetake cecer. Hei, iki kepeti sapa nang kene iki keke? Kepet kepet. Ya Allah, kepet iki. Sopong kehilangan kepet. Eh, tulisannya bodoh, tapi mocone bidok. Tulisannya bodoh nganggo e, tapi mosok kepet. Kepet. Ya tau wis kepet. Aduh. Ya wis, iki gedigi pel. Acara hang gedigi iki kudu dilestarekan lan didukung. Kudu bisa selawasi aja sampai ilang. Iya, Dek. Kesuwun kanggo kabeh-kabeh masyarakat yang wis mendukung acara iki ro gedigi. Ya, ya sik mau. Awake dhewek magiake kewajiban. Ya kewajiban niku. Nawe ana salah lupute lan kurange njaluk sepura gede. Njaluk sepura kang gedhe. Ha, nah, saiki ayo dilestarekan acara iki. Dilestarekan yo. Parmane mudhek yo RTH Singonjoro komplit pokoke saiki. Komplit ana kabeh. Ana kabeh, Dek. Ah, lare nom-noman yo goyo rukun. Goyo rukun. Nah, terus anu parane arane nguri-uri tradisine. Tradisi. Yo wis alhamdulillah, dulur nawi ana salah lupute njaluk sepura kesuwun dugi kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo Mas MT.